Hmm? Ora enak nginfo aku. Ya wis, tak syuting ya dasar. Oke. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya Aris Manise Mbak Jum Official. Oke, hari ini mulai dasar ki. Bismillah nih, attention dasar. Petro sing nukani, Bagong sing ngeloni. Piye ki dongane? Oke, diawali dengan bantu tripod glowing. Kopi Jum. Ora kopi iki kopine ning kana. Tuh, mobil ki ndak iso wis enek wedhus, Mbak. Iki tulisan ning kana. Ya. Nah. Tulisane. Iki anyar kabeh ya. Ndoke Ora anyar asine sing iki ben retok sing anyar. kurang atrus rono Mbak Jum. Kurang ketok terus, Yup. Sabar, Bro. Kita mulai dasar. Walah, Bu jualan apa, Bu? Buka dimsum. Oh ya, nanti kita sama-sama. Aku nasi pecel sayang nanti. Sama kerupuk ndak ada di sini, kerupuk legendaris ndak ada. Kerupuk sambel telo. Halo, Bro. Walah apike cah. Walik, Mbak. Maksudnya sing dimaksud topeng suka-sukae piye ya? Topeng suka-suka. Ada, Dek. Ya weh. Berarti RSH. Ayo alon-alon. Duh, Mbak gambare nek ra diketokno. Boten iki bekas kok. Oh ya wis, bismillah dasar kaos. Petruk sing nukoni Bagong kok sing borang. Wis ayo. Aku ndek aku maran kerupuk. Mbak, kerupukku sedul ora Mbak Jum ki wis sepon sakmene wajane. Oh, iki kok nggo spes kamu. Nggo spes Mas Adi. Mainan. Kerupukku cukup ya. Aja ning kene. Kerupuknya ning etan. Aku biasa ning lor. Aku biasa kok kono. Kono kene Mbak sing tobo. Ya wis wong aku mek Ha iya maksudnya kok kene jek enek mejane. anu Mas Aris. Mas Adi. Aku anu mainan. Iki gak kurang iya lho, bolah kompore yo anyar kabeh. Mundur rek ki. Ora anyar iki. Mundur ping, mobile mundur. Karena kayak ini aku Wis aku ya tak nata nggo kono. ya, Mak. Yo. Mbah wis, Mbah, ayo, Mbah. Anu kerupuk gorene. Iki lho kene abrakane gorene. Aku ora koper gawe. Begang rusak gambar kita bikin ini kok. Begang rusak gambar. Mbak Jum, kok blangkram kayak kene yo, Mbak, tak nggo tumpangan. Yo. Lagi kok ke anu ya. Berarti main baju nek ono itu kene kewarai ngene. Urung roh ndek urung roh. Iki dalan buntu apa dalan Walah ora nek sing ngandari. Mundur pun enten panggonge kok. Iki aja sing gedhe ae. Kuwi pesenan. Sing tengah Mak engko, Mak. Aku pinggir. Pinggir apa tengah ya kok karek sing Aku kono ae wong kerupukku ning kono. Wonge kon ning tengah. Daris kok ndi? aku kene. Malah kene tengah. Nole wae. Betulane. Wes. Ayo Pak, kerupukku melak foto yo.
gambar. Gambare alah iya mbok emang nek kobong. Wis, ki mber kene ae. Wis bayek sambil welut. Kene lho, enggak kene lho. Tenang ya. Hati-hati Bapak, matoke teng pundi? Nang Mbak Romo. Ketoke sampean ya wong Mbak Romo tapi aku Mbak Romo etanan nggih. Puri asli. Oh. Biasanya maknya makan ya. Heeh. Tas aku ya apa pink. Aku. Ora iso maca aku pink ya apa. Wah. Dagangan sing ndi pink? Ki goreng ngonoan. Dia ini. Ki cilok pink. Nggih. Wong dadak kabeh kek koko. Boten wis siap. Detek kabeh wektune, Mak. Walah. Kita memang niki. Ya, Mbak kurang pas, Mbak. Kurang mengalor. Wis tak cukupi untuk sakmene. Panas lho, panas lho. Wah, kuwi adune ngono ya, Mbak ya camono. Wis. Ki mbok kei keju nduk anune pentolem. Ayam, Mak. Ayam cuwir kuwi. Ayam cuwir, ayam cuwir. Ki bakale dolanan ngerangkep ya. Merangkap. Kalau dolanan merangkap. Wis karo lab ya ora apa-apa. Oke, jangan lupa mampir nanti ada es ini ya. Oke. Ki es selera, opor ayam kampung, gudeg lain-lain semoga lancar selalu, Bu. Kula bakul kerupuk saking Jawa SMP 4. Oh, iya, tanggane madame. Oke, nggih, betul. Muga-muga lancar kabeh. Nggih. Muga-muga lancar. Amin. Lancar, lancar. Anu kopine dadak menggiling. Rasa ya. Ayo Bu, ndang ayo tangi. Tangi melek, Melek. Halo sayang. Bojone wong ndak tak sayang-sayang. Tak sayang hilang. Lah ya. Heeh. Tak sayang Ora ilang. Wis leren Nyonya Mariana. Iso? Leren sih. Plastiknya diberesi. Ini persiapan guys, bakul iki. Persiapan siap. Leren sih. Sarapan, Bah. Lab moro-moro nek anu perhatian. Wong ngono. Nah, ambek aku sak dredeng. Alah ora engko menyang yo didono sing penting enek banyu, Mbak. Wes jajan. Dodol yo dienteni ora. Heh?
Kok sambel tela nek wis padha lek tak takokno ngono ya. Gemoy. Kayaknya merdeka hari ini. Mbak, Enggak biasa. Monggo, silakan ambil monggo. Sambel tak? Sik, Bos. Jalan komuter. Oke. Kembali modalnya, Mas. Bang, ini nanti kita ayo. Ayo ke bentar. Makan ya. Belas. Orang ulo. Malangnya telunya. Mama kasih, Mas. Sambil tak? Bar. Mbak iki sambel rene Islam. Pai. Kok direng Mbak? Lo reng lo. Lo direng reng. Balik. Sambal belut. Dan itu ada loro kali jajan. Kalau jam 5 loh. Halo saudara. Aku pas acara tuh Guntung gak mau kandani es krim. Es krim.